Wilujeng dalu Mas Dodok. Nggih wilujeng dalu Mak Cangik, Mbak Ibu. Ambune mboten kondur teng Bojonegoro. Mboten nangge mantuk kula nggih dalu. Nggih. Lah ngopo kok dadak mulih? Lah pripun ngayahi wajib teng mriku tasih wonten napa kewajiban malih. Wedi karo ibuke cacah lek ra mulih. Alah nggih. Ngeten niki kan nggih nyuwun sewu lho Pak nggih dipantau terus niki kok kalih ibuke cacah. Ha iya jenenge wong nyambut gawe iki lek ora dipantau karo wong sing nang omah sok sembranan ngono. Nggih, mulane lek jane ora butuh apa-apa sing penting ditekan ngomah lek perkara awakmu ora digagas tok karo bojo jane. Pripun to jenengan niku mboten ngertos bojo kula kok. Lah kok bojo kula niku cemburune 7 kecamatan lho Pak. Estu. Lah ning kono ki kesalane. Kok iso kesalane pripun? Istri seorang seniman iki ibarate kudu kaya dene wong ngeculke bebek kae. Duh, berarti kula bebek. Ora. Lah pripun? Diculke golek pangan tekan ndi bene sing penting duwite utawa ndoke mulih. Lah niku lek napa bojo sing mboten perhatian. Lho. Bukan krono ndak perhatian kaya ibuke cacah ki aku ning pentas ki diloske. Wis muni sing piye wae ditokke wae. Ora pernah muni werna-werna. Ya mung nek kebablasan tekan ngomah lekas mambengi ngono kae ngono. Loro teras. Berarti sing penting ndoke mantuk nggih, Pak. Heeh. Berarti jenengan ngendok. Sik omonganmu kok omonganmu kok ora penak piye to? Lah terus Pak Mentos, sing penting nek ya ndoke mantuk lho. Wong rumah tangga kok bojo kok sementing ndoke mantuk ki piye? Kuwi upama Umpama dene lek kuwatir karo ndoke ora wasil ndokmu ki tinggalan ning omah kowe ning kok ngendi-endi ra apa-apa. Tak lho. Andene kula pengen dicemburoni kok belas to bojoku belas ora tau cemburu. Berarti bojomu gak sayang karo kowe nek gak dicemburune ngono kuwi. Belas aku. Sik to. Cemburu tanda bojomu ndak cemburu Mas Komet. Mboten nih. Ki lek ngantek cemburu karo awakmu lho dirapane wajah ya kaya ngono. Tuh, jenenge ra nyepele Komet lho, Pak. Lah, Pak. Lho senajan Komet tek rupane wajah ngene, bocahe cendhek kaya ngene, ning jenengan mboten ngertos to sejatine Komet. Weh, SMA aku nate enten Nah, cilik cendhek Komet. Nggih. Ning sembodo gede dhuwur awakmu. Alah mung gambar tok. Kok sakit gambar tok Nek kok kancamu kae coba. mungkin kula terangke. Heeh. Sik to kok Pak Minto kok modele karo aku kok kudu semio-mio nyapa kok gambar tok. Ora ngono ki masalah bojomu lho. Nyapa? Aku pengen dicemburoni kaya awakmu lho. Lah terus bojomu nyapa Sampai aku tahu tuku nomor perdana, tuku nomor anyar tak jenengi sinden. Ya. Tak WA dhewe, tak bales-bales dhewe. Ya. Kuwi mbok alami kaya ngono ya, Mas. Yo ora cemburu ki. Bojomu yo gak cemburu. Maksud ki paling gak takok, ki sapa? Ngono yo gak. Iki lho, WA kanggone kancamu. Ngono iki. Lah jere bojomu gak iso maca. Lah aku lho paling. Tapi gambar karo gambar. Masa nganggo gambar? Piye to tak downloadno. Mbok kayak gambar sinden-sinden ayu-ayu. Kuwi ngerti lah awakmu pancen wis duwe simpenan. Mergo arep dicemburone dibebaske. Lah wong awakmu ki ya lecet lho. Wong jelas-jelas kuwi nek wong wedok jenenge kok wene jeneng Tukimin, barang ngono ki coba. Mboten paling tak jeneng
jan sanyo. Jan sanyo. Kowe ngerti kenapa bojomu ora cemburu? Ya betul. Perkara bojomu wis weanan karo aku. Ya sepurane mek lagi tak omong saiki. Kowe ya cemburu kowe ngene iki. Sabar, rasa nesu lho. Ndagel ya ndagel nek rasa teko bojo ngono kuwi. Lah wong iki mbah saking Pak Minto mbahas bojo lho, ora masalah Yes, wong. bahas dhewe. Lho, kowe ora melo tenan lho. Wis gak bengi iki dhewe-dhewe. Kowe ora ngerti dalange sinten to? Gua kepece aku. Lho, piye to kowe iki? Lah Mak Mintono. Lho Pak Minto tapi masalah bojo ki masalah sepele Mas, Nah. masa mbok gawe gelo atimu. Bojo kok sepele iki piye to iki? Lah piye? Lah kowe ditanggapi dalam rangka apa? Dalam rangka Lah iki kok pernikahan. sedekah bumi ya. Iki ya nikahan kok sepele piye? Lho maksudnya kowe karo aku kan kanca nyapa perkara bojo kok udur ki nyapa? Lah nek bojo kok Pak? Lho, lah kowe kelas ora bojomu tak pek. Lho, bocah piye bocah. Wis karek baten kok. Bojo kok karep bacan iki jane barang to Lah piye? ya wong iki jane lek sadar kaya Mas Komet iki bojo dipek wong ya bene ngopo to wong wis badan ya. Lah niki jenengan malah marahi sing mboten genah. Bojo ki sak badan-badane sak tuwek-tuweke bojo kuwi kudu sekali seumur hidup, Pak. Kudu ditresnani. Sing ngomong sapa? Lek sekali seumur hidup. Sing ngomong supir-supir bis. Lah iya. Ya mboten nggih tegene napa KUA kan ngoten, sekali seumur hidup jangan sampai pisah. Lah lek beda penemu, ndak pernah atut, ndak pernah rukun, ndak bisa menemukan ndak bisa menjadikan satu permasalahan. Lah iku dadi bojo selawase kan ya ning nyiksa ati. Timbangane kaya ngono, ndang bubar golek eneh. Loh, lah kok ngene? Ya betul Pak Minto. Lho kok iso betul Pak Minto lho? Lah nek urip nyiksa ati, alu wong golek meneh to. Loh, paling gak kan diperbaiki aja terus putus golek meneh. Lek ora kena diperbaiki Nah, wis dasar Ditata meleh. ditata ora kena mergo wis pancen patake kaya ngono. Yo disantet, Pak. Lho, Piye to sampean iki gak iso? Ya berarti takdir nah wis omonganmu ya aja kaya ngono paling gak ya bojo sekali seumur hidup, nek iso ya rukun terus. Alah Nah, ora. jadi gini Mas Dodok, Mas Komet, Pripun? awake dhewe ngrembug perkara bojo sing ora kena ditotot iki sebagai pengalaman. Nggih. Mula sakwise diceritake kaya ngene, kebak ing pangati-ati dadi bojo sepisan rabi selawase. Leres. Ngoten lho, Pak. Sing tak karepe nggih ngoten. Kula ki asline nggih seneng nggih susah teng mriki asline, Pak. Senenge Senenge ditanggap matur nuwun dumateng ingkang ngemugati. Bapak Alimin. Bapak Alimin. Dalu niki mboten timbali Bapak Alimin ya merongos ning omah lho, Met. terus susahe. Susahe teng mriki napa to? Wong dugi mriki wau kula saking Bojonegoro to, Pak. Terang benderang mboten enten Jawa. Lah dugi mriki kok kritik-kritik udan ora kaprah. Lah iki lho ngantek becek kabeh. Ora apa-apa. Iki ya tandane iki sono udan barokah kanggo nganten. Titenono, wong dadi manten kuwi kok pas waktu temu manten syukuran diwene udan kuwi Udan. tandha berkah barokah ki Berkah kaya ngono. barokah, ngono Iki lho. lho. Kowe ngerti, banyu ki dewane katentreman, dewane kabagyan. Nah, Lho. Ngoten nggih, Pak. Heeh. Wong sapa sing gelem banyu niki klebu dewane kabagyan. nah. Mula dalu punika kula tangket sinten sindene jenengan sing ajeng kula banyoni. Desel to Mbok Banyoni iki omonganmu Minta piye? ngendikane ngoten kok. Tegese ora Banyoni. Lah arep banyune sindene nyapa nyeluk wong Bojonegoro iki rombongan iki ya sregep kabeh. Anak menawa njaluk tulung ya. Jenengan Iya. nyampun teng mriku-mriku riyen. Visi Pak. misi seorang dagelan. Yo Nggih, kita nggih. ki ngular-ular karo temanten. Leres wong kula nggih nyuwun sewu wong niki nggih sampun nikah rumiyin. Wong temanten kekalih nggih menika Mas Alip, Mbak, tak Mbak. Jim, kok tak tapuk gundulmu tenan lho kowe iki Tak kira omonganmu kok ngejak iso apalan. senes iki sing dadi nganten ki Mas Alip. Mbak. Tak ora usah mau bacotne nyapa iki. Ngejak bal-balan. Sing ngejak bal-balan sapa kok aku benerno kowe. Ya Mas Alip kali Mbak Tin. Mbak Titin, Mbak Tin. Iya kak aku wis karo Tin biasa. Kowe iki modele jangkar nyapa. Tapi to. berkah loh Mas. Nggih. Pripun? Mas Salim jatuh ke rumah Mbak Titin ki berkah racake piyayi iki lek jenenge Titin mesti dikodratke sugih. Kok saged ngoten, Pak? Ki ning rejo tangan ya nek warung Titin. Pot Titin. Ora mung rejo tangan. Ning Surabaya, ning Mojokerto, ning Kriyan. Oh. Warung Titin niku mesti Iya. sukses nggih. Oh, jeneng Ning enek jeneng warung ning daerah etane rejo tangan. napa niku warung? Ning Jimbe warung Komet Kelamin bangkrut. Enten niku. Enak. Teng mriku Tulungagung. Iya, Warung Komet Kelamin bangkrut. bangkrut. Lah sing didol guru iwak asu kok.
Kok iso Kowe wasu. warung kok jenenge Komet Kelamin. Lho wong ora ngerti to Mas. Golek jenenge tenar ngono lho Mas karepe kono. Kene dira tenar-tenar ya. Delalah ben laris bareng bekas Aku kira golek tenar penting awet ra nggih ngoten to, Pak. nggih. Ono sementing awet ditresnani marang masyarakat teng Desa Mojosari menika. Keras Kediri menika kula pun walalah pun mboten ketung. Bolak-balik ya Mas. Pindho. Lah pindho kok sor mboten ketung ki apa to? Wong ki mbaya aja umur Adicarane ki wali matul urus nggih, Pak Minto pernikahan. ngendikan monggo Iya. ular-ular. Nggih. Sampeyan diaturi nyembur para Nyembur iki kaya ula dumung ya Mas nyembur ki. ular. Ya paling Ora. tak paring nyuwun sewu ya, Ya. paring pitutur kanggo temanten. Betul. Piye to amri nganten ki? Sembur ya tutur. Nah, sembur nggih tutur piye to amri nganten ki ben awet langgeng iso rukun terus ora tukaran Mas- kuwi kan enak mantene resep. pundi to? Mantene menika Mas Ali. Mas Alif ben Nah, awet nggih. aja nggo, Mas. Lho kok aja nggo piye to kowe iki? Jadi ben awet. Mau anggap tuku klambi baju to piye Lah, kok aja awet. nggo. Tegese ben Mantene kuwi lah. Wi iya lah. Jenagara e. ngapunten wong mawa anu desa mawa cara, Pak. Iya. Kasanah basa, Pak. Nggih. Lah teng mriki kan ngangge mu niku. Mantene kuwi lho, Kuwi ngono. lho. Lek ning bojone kono, mantine kuwi lah. Piye leh? Apam ngono wae. Iya yaan. Ya yaan. Menika Pak mantene nggih menika Mas Alif. Mas Alif kali Mbak Titin nika lho. Mantene duwelik kalau delok. Nggih, nggih. Wedi kita enak ape ditutur sembur. Ya ora kok. Nggih temanten kekalih napa to wajibe nggih menika kersane awet guyub rukun tansah reruntutan ngantos dugi kaken-kaken lan ninen-ninen kuncine namung siji. Napa, Mas? Ngapuntene kula niki mboten sok keminter sok pinter wong kula wis nikah dhisik. Guru nyatane kula pun nikah ngantos niku 75 tahun mboten nate sing jenenge tukaran, Pak. Karo bojo. Kalih bojo Patut untuk diacungi jempol. Ya nggih. Mungkin riyen to 75 tahun ya umurmu pira? 35. Lah kok suwi men 75? Lah mbah-mbahku titip. Walah. Gak oleh to. Oleh. Nyatane ngantos saiki ora tau sing jenenge tukar padu, beda selisih, beda pendapat ora tau, Mas. Mula diingi kuwi nek tanggoku bar brekson nang Puskesmas tak takoki, "Me apa, Di?" Anu bar tensi ngono. Oh. Lah pinten 650. Tensi kok 650 ya geblak kedene Lho to, Mas. kathah lho lah tangga-tangga padha titip. Kowe bales Ya mbah. padha ae. Oh nikah ada titip. Oh dagelan kok nesunan to, Mas. Nah, Mas aja sok nesu. Nesu ki awal mulane wong kena stroke. Nah, Mula aja sok gampang nesu. Aja nesu. Nah, kuwi lho. Kula mboten nesu, cuman enek sing gak bener kula benerke. Resepe kuncine rumah tangga ben awet guyub rukun tentrem ayem kuwi gampang, Mas. Gampange. Sementing siji aja rebutan bener ning kudu sering-sering rebutan salah ngomong-ngomong titik-titik salah. Aku sing salah, Dik. Aku sing salah, Mas. Insyaallah rumah tangga ora ana sing jeneng pertengkaran. Masa iya kuwi tok. Kuwi tak sepele dan kuwi sithik sepele nek dilaksanakan abot. Aku ngangge konsepmu Pripun niku? untuk menuju keluarga yang sukses ndak akan terjadi perpecahan kuncine rebut. Kudu rebutan salah aja rebutan Aku rebut salah karo bojoku diiles. Kok saged diles Malah pripun? dikul kalahan, Pak. Dingge kalahan. Iya, njelek. Wong kalah ki wong ngalah urung mesti kalah, Pak. Kok saged dike kalahan pripun? Sembarang-barang kon ngeterke. Loh, berarti romantis. Ning sitok sing tak senengi lek kon ngeterke adus. Mosok adus bareng ngeter iki ya. jenengan kok ngalem men jare kok. Wis sepuh bareng kok Lah aduh iya, paling Pak Minto ya ngono ki dik-dik pek. Lah niki malah nyepele jenengan to, Pak? Ora kok nyepele. Lho kadose jenengan. Menawa. Ora. Sapa sing ngomong ngono? Iki komet Sing ngomong ngono sapa? Komet, Pak. Kelamin, Pak. Lah iya pancen ngono. Lah ngono nak usia sakmono ki koyok-koyok lho. Ayo. Bareng ditenani. Alah ya pek. Kuwi nak bojone karo gletak ketu. Ngono. Ning aja ngono matur sembodo. Ngono lho, Mas. Nggih. Dadi ngono contone kaya ngono ki mau. Heeh. Rumah tangga ben awet ya kudu ki mau. Kaya Mbak Titin. Tiwau kula krungu nek nyeluk ngantene kowe ngerti dhewe. Heeh. Iyang. Jang to. Panggilan romantis ku ya menentukan. Yup. Mas Alif kali nek sampean piye Mas panggilan Nek aku romantis? karo bojoku Mas yo tak gawe romantis. Iya. Senajan wis Kuwi yo nikah. penting lho. Lho penting to kuwi bumbu rumah tangga ya, Mas. Iya, iya. Aku karo bojoku lek bojoku tak celuk yo Umi. Ya. Umi. Diceluk Umi, celuk Yang ya ndelok
katuranggane. Lah nek Ya nek kaya Mas Salib karo Mbak Titin momoyang iki pundhutna pantes. daharan yang pundhutna unjukan yang pantes. Pantes. Komet karo dodok yang karo Umi lah telak. Aku ora yang Lho, aku lo Umi kok mboten masalah to Pak mengikuti Lah kowe nyeluk bojomu Umi, bojomu nyeluk kowe? Abi no. Yo. Umi Abi pulang. Kowe kulhuwe rapal nek Umi Abi. Sok kulur rapal piye maksudmu? Apa ya anakmu tabat yada rapal bulet Bulet piye? Dapat yada abla habi wa tabat yada abla habi wa tabat yada. Hei, sewengi ngono salah kok ngono. Wis anakku wis Anakmu Faisal kae wis tak belajari. numpak motor jengking tok. Batinku liwat seret sapa ya geger tok aku. Ngono kok Umi. Ngono kok Umi Abi. Lho, wong didik bocah ki ya ngono Mas. Jek Wong mbok apa nek nganten tukaran apik. Tur uang itu kudu bangga dengan bahasa kita sendiri. Ya, niku lho. Jangan sampai kita menggunakan bahasa orang lain. lain. Kita harus berbangga. Yuk bapak karo ibu atau bapak karo mbok ngono kuwi luwih utama. Nek perlu wong awake dhewe iki wong Jawa aja kearap-arapan. Lah Nah. kudune piye? Romo. Lho, kaya aku niki Romo. Romo kaya maling. Oh wajahe kaya maling Romo. Kok bojoku kontimo. Lah kowe lho panggilanmu karo bojo apa? Jajal. Aku gak tau nyeluk. Lah piye terus ben ketok romantis karo bojo piye lho? Aku ni bojoku nanti ya. Hei ngono. Lho, iki jenenge marah gawe tata krama karo bojo. Ya ora tata krama gak ngono, aku lali jenenge to. Duh. Kowe iki laki-laki apaan to jane kok iso lali bojone iki lho opo piye to? Anak kowe apa nganten ben geger ora gegeran. Iki wis nonsen. Gak mungkin ya, Pak ya. Namanya manten. Dua insan yang berbeda, wong jenisnya saja sudah lanang karo wedok. Iya. Tukaran ya biasa. Itu sebagai leres napa ingkang dipun ngendikaken Pak Minto, itu sebagai bumbu Ojo rumah Pak. tangga. Ojo Pak. Napa to? Romo. Romo Minto. Kondito. Nek mari tukaran, mari geger. Iya. Iki rumah tangga lanang karo wedok. Wuyuh. San, Piye? kowe nganten anyar to. Malah ketok suwayang. Walah, ketok sayang pol ngono. Malah- Ora apa-apa rasa di mudah-mudah ngene lho. Wis gampang-gampangnya nak kanggo nganten. Iya, iya. Nganten niku niki nek mboten teng Mojosari mboten kula tokne. Heeh. Nganten Pedingan niki, ilmu Nggih, pedingan. Nggih, niki paling gampang niku mendet saking piranganipun sedah montor. Jadi ndak gampang ditokne Mboten kejaba ning gampang, Mojosari. nggih. Misal niki Terus lek mengetokke jam piro engko? anu setengah wafat biasanya Pak nanti. Lah, ya kesuwen to. Mboten kula nunggu otomatis keluar. Dadi Setengah papat malah keturun. nek setengah papat gak usah gugah, tangi dhewe. Apa kuwi? Misanane. Mosok ra Apa kowe iki? Pirangan peda motor. Peda motor. piye kuwi? Pamane peda motor. Ayo sing apik dadi setir ki setir, kanan kiri setir. Wis gak sanyak lagi gak penting. Niki sedah motor nggih Pak nggih. Upami niki tutur kangge manten mawon. Lah, misale setir. Setir. Wis to meneng sedah motor omong setir gini. Niki adalah sebagai pegangan, Pak. Ya. Nah, jadi terutama untuk manten laki-laki itu harus punya pegangan yang kuat. Jane sing tinggi contoh aja Mas Dodok. Nah, napa? Sinden, pipit, pipit, pit ngerti kok pit? Ayo, ayo. Nah, jadi komplit setire ya enak, totoke ya enak, ratingnya ya enak. Mek tak takoni. Hah? Nek iki nek aku cara peda motor apa? We GL Max, GL Max. Lah nek kaya Mbak Pipit cara peda motor beda PC. PCX, PC. Iki tak susul lagi lho. Ya kabeh. Ha iki pirangane apa iki pitutur kanggo nganten pirangane peda motor. Wah, Tangan putih, tangan. Walah, iki tangan to kok skill. Jadi beda motor ndak kena omong meneng. Nah, Lah, meneng ngempet guyu nah, mesem dalam ora rumah oleh. tangga, sepeda motor itu pirangannya ada setir, Pak. Ya, Setir setir. sebagai pegangan. Ya. Artinya orang laki-laki itu harus punya tanggung jawab sudah bisa jadi pegangan untuk kaum istri. Wis duwe pekerjaan yang tetap. Ini setir. Lek ndak Mojosari ndak ditokke lho. Lah, nggih. Anyar iki. Ada lagi yang namanya rating. Nah, rating di rating. Rating adalah salah satu tanda di mana orang kalau ngerating itu nak Ya umum ora dipegang ratingnya paling tidak dituding. Lah nggih. anu nanti konslet. Konslet piye wong mong setir mbok demek ngene-ngene kok. Rating lho nyadi demek. Masalahnya ratingnya kegedean, Mas. Kok kegedean piye rating sing apik ya ngono kuwi. Tanggung jawab kok nak tak demek ngene. Enak rating kok. Kuwi rating apa mengi? Lah, iki apa beda obah.
Nah, untuk ratingnya aja ngantek didemok. Mboten. Ratingnya lek body ngene iki rating lu. Ah. Oh. Motor apa? Motor didemok. Oh. Engko tak ubah. Wah, apa kok so? Kaget aku. Nah, untuk rating. Nah, ini sebagai apa itu? Untuk tanda ya dah. Kalau ke kanan itu ratingnya tit ya dah. Kalau ke kiri tit ke kiri. Itu artinya kalau sudah masuk dalam rumah tangga, no ndi wae kudu izin kasih tanda. Orang pamitan pasangane. Itu kalau untuk rating. Nah, nyun sewu, Setelah rating, sepeda motor kan juga ada lampu depan. Totok. lampu totok. Lampu depan ini sebagai Kok wani kowe? wani ora rating. Sebagai penerang Tegesipun sebagai mantan laki-laki harus bisa menjadi imam yang baik untuk istrinya. Mengajak ke jalan kebenaran. Betul, ini untuk lampu depan. Nah, biasanya tangki. Endi ta tangkine? Mosok raro. Yo dudingi to ben luwe paham. Gila. Endi? Tangki. Endi? Ini sebagai tangki ini pindah guri tuh. Ora, bemper guri bemper. Tangki. Yang saya belum buatan pelecehan gitu. Tangki. Pokoknya daerah. Kuno lah. Ya. Artinya apa tangki? Ini adalah sebagai daringan atau nyimpen. Ini lebih ke nganten wedok. Nyimpen kayane sing lanang. Lah, pira-pira dilumpukne. Aja sampai tangki kuwi sing jenenge Bocor. Nah, ada lagi satu yang penting. Apa kuwi? Perangan sepeda motor busi. Ndi? Busine ndi, Mat? Busi. Biasanya tengah jam. Heeh, lah ya goleki. Sing ndi? Kok iso mbok bukae ngisor ki? Sire kon goleki. Ya maksud diudingi sing kuwi ngono lho. Sik rene lah. Piye? Dah montore loro itu. Kira kok. Sawi, montore apa ki? Nah, tak golekne busine, Pak. Oh, niki nggih mboten nenten iki. Lho. Sepeda motor lanang kok ndenek busine. Mboten nenten. Sumpah enek. Sik ta ora percaya kowe. Aku nggawa. Kenek yo kuwi. Gane. Lho, masa to? Engko sanoke busine ngalih ning nggonmu. Oh iya, mau tak cepat. Ngalih. Piye? Busi. Nah, yang terakhir, ini adalah nalpot, Pak. Nalpot. Busi mah kanggone apa? Busi untuk pembakaran goblok Berarti ngantane dibakar. Dibakar semangate. Semangate ngono. Yang terakhir adalah nalpot. Nalpot ini adalah simbol untuk pembuangan, artinya pengeluaran dengan pemasukan harus imbang. Lho ngono. Ya apik nalpote ndi, Mat? Nalpote kuwi. Mari motor gogoden. Lah terus sadel. Jok. Jok itu adalah tumpaan, Pak. Nah, sebagai sepeda motor itu harus bisa ditumpaki. Walah, motormu jodit, Mas. Nah, misalnya motormu ngetril. Piye cah kita? Ora apa-apa ditumpaki ora apa-apa. Lah, kuat. Ayo, kuat. Nmax kuat ditumpaki. Nih, mungkin anu. Ndak. Betul apa kok? Ora apa-apa. Aduh. Kok rosa men dia? Nah, nalpotnya pindah ngarep kita. Kok iso? Sing guri karek atas-atasan tok. Tuk yo nggonmu dhewe. Walah iya. Lah kowe krasa piye? Rasa enak. Aku senengan kowe ngene iki to. Kok iso? Wis jan kaya sumo. Wis. Matur nuwun nggih, Pak. Sik nembang pisan nembang. Nang Mas. Aja dilungguhke. Mbak Pipit karo Mbak Imas. Oh iya. Ayo coba. Tak kira nembang kanggo duduk. Ora kok nembang kanggo aku. Monggo diajengi, Mas. Sik, Mas. Dalam Sampeyan mung wis cuci tangan. sampun. Ambune kok badang. Pas ngene. Poh, jan kok kudu semaput to. Oh, mari ngene. Ketoke ora iso to, Nduk. Lah ya kok ora iso to, Mbak. Sampeyan tasnya apa? Anu. Uyo. Layak jenenge kok komet kelamin. Lah pancen yo ngopeni daerah kono. Tangane mau gendemek kuwi mau. Ambune ndak enak. Kok kecing-kecing apa kuwi lho, Mbak? Gak aku. Tangane. Sumpah lho, delok to. Gak. Gak. Ora, kita. Ngono enek-enek raine kancane. Lah,
Kuwi jenenge gak ngormati wong wedok. Wong wedok ki atine apik Lah, lembut. ya. Diciptakan dari tulang rusuk laki-laki nyapa sampean disia-sia. Balesen, Mbak. Ya peh motor ki ya sing halus ngono lho, Mas. Iki pemo lampu. Lah ngene Ya. ngono jajal. Mau sepione sampean apa kuwi? Rating barang mau diduk. Lah ya Rating gone ning ndi? Rating Rating gone ning ndi? Ratinge ndi? Balesen Balesen, Mbak. gone kene. Ya wis ngene ngono Oh, tak bales. Nyap. Lho. Oh, manene Mbak Joti. Wong lanang nyepele wong wedok. Lho, kok tak bales. Dek Ayo. mau nyangkut busi-busi wau Ayo, sampe busi. Busine disaut pisan, Mbak. Wis ngesaut. Busimu nyandi. Lagi saya tenanan lho tadi. Loh, lah piye jarane golek busi? Ini ora kenekan kok. Tembangnya diaturke Mas Dadok. Yo, Taman Juruk dados yo. Oke. Ya, kaya ngapa? Aja pipik. Ayo Asik asik. Ojo sari bergoyang coy. Asik oke. Kaya gempa. ayo Dek. Tapi kan kompak kabeh. Kita goyang lagi bro. Ada cak cocok cak komen. Neng kutha Solo. Mudolan mudu. Sebagai laki-laki ora perhatian karo sing wedok piye? Saya Mbak Pipit tenan to? Nyapa to? Lah nek joget ki joget bareng karo pasangannya kan kepenak lho, Mas. Aku yang joget bareng lo. Lah ndi kowe malah ngorek. Lah kan Ngorek. juga Oh, keseimbangan. Mas.
kaya umpane nguntai aku ngono lho sampeyan. Gak Pahaku gedhe. Urung sapa ngomong awakmu gedhi? Lah terus gemuk ya padha gede. Padha ae. Kan sayang. Lek wong lanang ki romantis karo pasangane sing kepenak. Ya, juga dikandeng ae Mbak Mas. Sayane bulan rajang pucuk ing cemara. Asik. Hey. Sasandoro geni resa. Banyu bengawan. Sinar cahya ning bumi. Lerase mugian aliran berkenangan. Sak ning Ganti awakmu. Neng taman curug, taman indah kota Solo. Malah tinju. Boyo. Sampur karene gitu. Piye lho kok malah ngejak tinju Lah kan sih, Mas? dijak dansa ya malah Sing kaya ngene-ngene ngono ki mau lho. Kayak mau lho, romantis mesra. kaya ngono nek sakmono ngono ra nek kaya iki kaya ape banting aku. Mbak Pipit yo ngono to Mbak sampean boyo Jare sekali. Wis ya disimpen. halus lho Mas Wis Wis. Urung lungguh plek ngono lho lungguhe. Jajal di bangku kaya aku mau. Lah jajal Mas bangku nang ngene lho ngene lho Ceklek muter Terus terus sing lanang dodok terus sing wedok lungguh penak plek. Oh, enak lho Mas. Ayo iso ora? Batek ngene dek. Terus iya langsung duduk. Ayo munyer. Ya, terus. Iya. Pun limusin. Nah. Yo terus lungguh. Wis ta, Mas. Alah kuat aku. Wis ta aja. Wis. Kok bahaya. Kabilator. Metu Ya. kucing itu. Ya. Sembah nuwun. Nggih, Mas. Mas Dodok, Injih, jenengan Pak. teng mriki. Oh, nggih. Jeneng lenggah ngriki. Oh, nggih, nggih. Nah, Siap. madhep mriko, madhep Oh mriko. ngendi rono. Kula teng mriki. Wis madhep rono. Kalau madhep rene iki Eh, nyapa? Mas Kumat sampean kono, Oh, sanding sandal. Lah, madhep rene. Iso ngerti. Lenggah. Kenal pot. ben. Duduk sing apik, manut karo Rama. Nuning nggih, Nggih, manut karo Pake. Nggih, Pak. Nah, Mbak Punjung ngadeg ngajenge Mbak Mas Komet. Mbak Punjung. Pak Minto katanya dalu ki berbunga-bunganya apa lho? Ora iki saking senengku adoh saka Bojonegoro tekan kene sampean tak wehi bungah ora mung sekedar menghibur ning sampean tak weni hiburan. Oke. Oke, Ya, matur nuwun. makasih lho. Romo. Nah, Mbak Luki ngadeg melih mriki. Duduk niki duduk. Ndak ngadeg madhep mriko. Oh iki lho. Nah, terus madhep Mas Komet. Terus Mbak Lilis, mburine Mbak Luki. Oh yo Met. Dalam Bener Pak Minto awet enom. iya no. Sindene ayu-ayu kok. Ya nemen. Nah. Iki Mbak Diah kono Mbak Diah mburine. Ora usah dijono Mbak, beno. Oh ndara ketara dhewe. Kok iso. Wis to kok iso. Pit miki diagem. Nyandi kowe. Lungguh. Manut karo Rama. Nggih, Mo. Kowe iki ora ngerti dawuhe Rama to piye? Aku ngerti yang ngatung teratap. Ya, Pit Nggih. diaturke ular kambang ning nganggo gerakan. Nggih. Iki sing jenenge Mojosari bergoyang ya iki lho. Iya, gila. Dangdut nganggo swara kur diwangi. Mbak Imas, Mbak Hani. Iki kita foto meteng ngene. Kawilimu putra priya dahlan Dadak. Piye? Rama, suweger mo. Ya. Siji. Nah, Mbak Punjung sik coba. Ya. Khusus iki gerakane patah-patah padha karo gerakan jarum jam.
Wah, jarum Coba, jam. diadepke ning Mas Komet. Nah, Rada maju sithik. Met, nyipi apa kowe ndek bengi, Met? Mau rawian. Ada jamu sik. Apa kok jamu ki? Tak kira betah. Ya. Yo Pancasila dasaring negeri utama. Indrang kayane ora karang-karang jane kaya. Nah, genti Diah kene ngarepe Mas Dodok. piye, Met? Madhep rono. Heeh, rada mundur sithik, ya. Tetap dengan gerakan yang sama. Ya. Mampu. Lo kok Ya. guri terus to, Mo? Yo. Yo, Pit. Pancasila dasaring negeri utama. Indrang Dadak. Dalam Rama. Piye le? Alah hancur rumah tanggamu. Live streaming arek. Aku los. Las wong bojomu wis ta WA. Tak tapuk sisan. Iki dites siji-siji. Ngaten, Mak. Lilis kanggo Mas Komet. Yo. Madhep rene. Bokonge Komet. Iki yo mening kok, Met. Maju ya Mas. Nggih. Duwe, ora nek sing ngongkon kok majue Mas piye to iki? Pak Ora nek Mentara Rama mboten dawuh napa-napa kok maju. Komet, Nggih. maju sithik le. Lah, nggih. Lah mbok nggih. Ayo Lis, tenang ora. Wis meneng ae penak-penak Mbak Lilis kaya ngopeni garangan model ning nggur. Menyek kene lho. Yo. Yo. Pancasila dasaring negeri utama. Serang indrang kayane merebut biar karang-karang Piye, Met? Wah, bar ngene dibedil lemah. Aduh. Sapa? Sapa sing urung Mbak iki? Luki. Kene. Kene madhep Mas Komet, mepet kanggo Pake, kanggo Rama. Romo yo butuh. Rama si arep-arep. Dangkringamu apa sing butuh mek kowe tok? Aku ya butuh. Loh, iki kan terus nyuwun sewu lek pas limbukan iki urusane dagelan kok Rama nderek iki nyapa? Loh. Nik, Iki butuh vitamin. Loh, wis aja gagas cangkeme bocah-bocah kene. Kene. Terus Nah, iki madhep rono. Urung Nah, piye? madhep rono. Aku butuh bokongmu bengi iki. Bengi iki butuh bokongmu, sesuk butuh walikamu. Waduh lho, Tok rene. Pak kula wakili kula mawon. Wakili kula mawon. Ora usah. kaya mentok. Ora kanggo aku ki. Gedhi, Wis kabeh merem khusus kanggo aku. Nah, ya ngono. Serodok nemen yo nduk gerakane ya. Ya. Yo ngono lho. Nah, yo tendangane sing cetha. Yogane merem kabeh. Iya. Mbak Luki, nek iso nganti ngetril Mbak Luki, ngetril. Lagune Yo. ganti. Lagune Hey! Dasaring negeri utama. Indrang kayane merebut biar karang-karang Pak Minto. Lho. Adalah tenang toh. Wes, Toyo. kan dari Pak nek tak omongi Pak Minto koyok-koyoke. Nek ngasine yo plibuk ngono. Koyok-koyoke iya. Aku lagi arep takon. Saking senengku iki mau. Pokoke seneng ora kaya bengi iki. Napa mboten nate ngenten-ngenten iki? Mbok nasi anu. Sik, bareng kok kesusu lungguh urung cukup kok. Iki lancang. Lancang ora ngerti dawuh Lah iya, manuta karo Rama. Nah, ngono lho. Rama Minto. Bengi iki kok kathek nyeluk aku ndak Rama pokoke tenan. Wis tak hukum kabeh. Anu saiki nek ning Bali anu, Robin. Oleh apa ya? Rama Bintang. Oke. Ya, coba. Bareng. Ya, Pit. Sik, iki mau urung bareng kok. Lek ora bareng ora penak dibarengke. Oh iya. Nggih ora penak nek ra bareng. Pancasila dasaring negeri utama. Indrang kayane merebut biar karang-karang Bagus. Lanjut.
Jadi motivasi kreativitas itu perlu untuk zaman sekarang. Kita nuting zaman kelakone kok ular kambang ki mung digarap sindene mung nembang karo lungguh. Kuwi sok sing mirsani ki ngantuk kabeh. Ngantuk niku namine monoton, Pak. Mboten enten perkembangan, mboten enten kreativitas. Lek kados ngeten iki sing mirsani sami semen. Mboten kok ateges napa elek napa pornografi ning mboten ning niki nguripi bangsa kawak dadi saged anu anyar malih ngoten iki. Ya apa to bedane kok arep ya Pak. Iya. Kok ngurip dibablaske tembange kanggo kanca nom-noman. Mbak Punjuk karo Mbak Lilis utawa Mbak Luki monggo iki pundutane Lestari diaturke karo pundutan apa kae Asmara sing ning dhuwur Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih. Lestari pundutane Mbak Punjuk karo Mbak Lilis coba. Mbak Punjuk monggo. Pokoke met tak omongi kowe. Dereke Rama minta ki penake ngene iki lho. Penuh kejutan dan penuh kenikmatan. Ya apa ora? Wis to, sing penting seger, kritikan ndak perlu kita hiraukan. Sing penting awake dhewe mlaku, sing nanggap seneng, sing nonton seneng, awake dhewe mlaku. Ya. Ya, maka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki malah kaya Qasidah Al-Banjari iki. Ya apa nyanyi tahun 2000. Semua serba mesin, mencari makan menggunakan mesin. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan kemurah hati. Cocok iki piye ta Pak? Cocok piye Roma kok suarane ngelokor. Lokor piye pas lho. Lah iki pales rek. Kupinge bosok lek klokor kupinge bosok. Kupinge. Saya mong ora saya mboten. Ora sae karo romone kudu tetep nganggep sae. Ancen kuping kula pirang-pirang dina ki bosok. Nggih, Romo. Nggih, Rama. Terpaksa. Mangga. Yo, Lestari dados kaya apa? Qasidah Al-Banjari mangga. Bapak sama sekali terkadung Indonesia. Katon lam-lami hamba bermewangi seni harum kembangi melaji dasar mulane dadari
Matur Mas Edi Kecis, Mas Waing Pare, Bapak Muidi, Mas Tejo Oke, Pare Kediri, Mas Eko Sri Katon, Mas Panji Asmoro Taiwan. Terima kasih sembah nuwun. Nggih, Rama Lestari minta. sampun katur.